ngamuk napa kok Gus niku sedo kula nangis banget. Sesuk lak kowe duwe pondok sing resmeke aku. Kata Gus Dur waktu itu. Bulan 4 tahun 2006. Lah, kula kondo, Gus, kula saniki lak kepala cabang Primagama teng Jakarta. Lah kula mulai kula mangan nopo? Gus Dur jawab, rezekimu manggone ning Boko. Tahun 2006. Yang identik dengan bokong niku Inul Daratista. Duwe goyang jenenge goyang. Lah kula mikir Pak Nur, apa aku kudu goyang kaya Inul? Kok rezekiku manggone ning bokong. Zaman itu lah kondang banget goyang ngebor, goyang ngecor, goyang lepo, goyang ngaji, goyang ngecet, macam-macam nih. Akhirnya kula mantuk. Bulan 5, sebulan saya di Jogja. Bantul gempa bumi. Bar subuh kula turu Bantul ngamuk. Gempa bumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wa taba'a hawah famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatsrukuhu yalhas dzalika masalul qaumil ladzina kadzabu bi ayatina faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Sederek banser rapopo niku maju berki rapopo. Ayo dibuka pon kayak berki rapopo. Sampai lenggah Mas. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh, bini sepuh, takmir masjid dan musola ingkang estu kaula takzimi, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya adalah TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka Merti Desa Sutoragan ingkang dipun asuh kalian kepala desane sinten jenengmu sapa lu? Nur Khalid. Jenggotmu mung loro. Sedaya perangkat yang saya banggakan, sahabat Ansor Banser yang saya cintai, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Kemiri rahimakumullah. Mangan sambal kemangi ngombene susu. Wong Kemiri, I love you. Jujur badan saya sangat capek dan alhamdulillah hari ini pas saya puasa. Kula niku ngrajin poso Pak Lurah. Ya Pak Lurah mawon. Saya baru pulang dari tur beberapa minggu di luar kota, nembe mantuk ke pondok tadi jam 3 pagi. Sahur, turu, jam 9 pun tangi. Dikasih tahu sama anak-anak bahwa hari ini jadwal ke Sutoragan, Kemiri, Purworejo, lanjut ke Kebumen, berangkat jam setengah 12. Kulo ditakoni kali bojo kulo,
yang maklum wong kula ganteng. Napa jenengan boten kesel? Sing ditakoni aku sing jawab cangkemmu ku ngopo. Istri saya tanya, napa boten kesel, tidak capek? Baru pulang kok sudah berangkat lagi, nganti rako berkelon. Jawaban saya apa? Saya bilang, kalau soal capek pasti capek. Saya baru pulang dari Mekah tanggal 18 Juli. Setelah itu lanjut ngaji sampai hari ini. Karena masih bau tanah suci, saya doakan warga masyarakat Suteragan mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah. Lah wong rampung wis amin. Segera dipanggil oleh Allah untuk ibadah haji dan umrah. Saya bilang kalau ngomong capek pasti capek, tapi saya teringat wa maladzatu illa ba'da ta'bi. Tidak ada kelezatan kecuali setelah capek. Satu itu. Kemudian yang kedua apa? Saya berpikir dari semua panggung yang saya datangi setiap hari, yang 1 bulan minimal saya mendatangi 100 tempat dan lokasi. Pak Lurah, kalau dilihat dari orang minta jadwal itu saya pikir nggak nalar. Per hari ratusan jadwal, hampir pulih seperti sebelum pandemi. Sebelum pandemi itu permintaan jadwal ngaji ke pondok sehari minimal 500 permintaan. Sedino itu 500 mau jaluk ngaji. Hari ini sudah ratusan walaupun belum sampai 500. Tapi saya sendiri nggak pernah tahu dari semua panggung yang saya datangi, mana kira-kira panggung yang menjadikan wasilah bagi saya mendapatkan ridho Allah. Itulah kenapa saya tidak mau berhenti. Kalau mau hitung-hitungan Pak Lurah, saya itu ada kontrak dengan beberapa BUMN di Jakarta. Kalau hanya untuk sekedar ngurusi santri di pondok, insya Allah cukup. Tapi saya selalu nggak tega. Lanjenengan pirsa setiap Sabtu Pahing, bagaimana orang kemruyuk datang ke pondok minta jadwal. Nomor 2 jaluk selfie. Bedone jamaah saat ini kalau biar niku lak siji. Kalau dulu jamaah ketemu kiai minta barokah doa, sekarang barokah selfie Pak. Soalnya apa? Soalnya lah biar niku kiai kesana sarung yang linting ngambune kelembang menyancang keme mambu. Nah, saat ini kiai ganteng kayak gini loh. Kalau Pak Lurah tak kandani, matemu aja gede-gede. Karena ada penelitian di rumah sakit, laki-laki yang perutnya besar biasanya manuke cilik. Ketake watake gede, katanya dibuka isine mung kaya pentil. Nah, sing pengen kula aturke jenengan apa? Semangat berjuangnya. Spiritnya, bahwa kita nggak pernah tahu Bapak Ibu dari majelis yang kita datangi dari mana yang kemudian mendatangkan ridhonya Allah. Bisa jadi dalam keadaan capek kula poso ngoten niki, yang mungkin inilah majelis yang kemudian Allah ridho, sehingga gara-gara majelis teng Suteragan kula pikantuk ridhone Allah dadi wasilah kula panjenengan mlebu surga. Amin. Mila jenengan tak dongake mlebu surga dhisik dhewe. Mangkat bar salat ngasar. Nanti bar ngasar modar. Kita nggak pernah tahu. Kalau cuma hitung-hitungan materi nyuwun sewu. Tanggal 10 Juni saya diundang Presiden ngaji di Jakarta di JCC, Jakarta Convention Center.
berbicara tentang ekonomi berkah bangsa Indonesia. Oleh Pas Pampres, Pak, saya hanya dikasih waktu 8 menit, 7 sampai 8 menit. Akhirnya kalau ngaji 8 menit, mulai kalau disangoni 150 juta. Lah ning Sutoragan wis murah kenyang. Tapi persoalannya nyuwun sewu, wong urip niku mboten persoalan materi. Maka banyak nyuwun sewu kita melihat orang yang uangnya berlimpah itu tidak bisa lebih bahagia dibandingkan orang yang kadang-kadang nggak punya uang. Nggih napa mboten? Coba Pak. Kula yakin jenengan sing legaten mriki dengan berbagai macam problem termasuk keuangan. Tapi jenengan pirsani Pak Lurah, wargane jenengan lungguh bahkan tanpa karpet, tanpa kloso. Paling mulai pengajian little body. Sini gatel kelebon wedi. Tapi coba Anda Pak Kapolsek lihat. Bayangkan wajah mereka begitu ikhlas dan bahagianya. Ya aja. Tanpa diiming-imingi apapun. Sementara orang yang banyak duit itu masalah. Contoh kejadian di Jawa Tengah, ada seorang tentara namanya Kopda Muslimin niku kakean duit, duwe bojo, akhirnya pacaran meneh kali purel, perempuan rela dirusel-rusel, jatuh cinta sama purel, punya niat pengen membunuh istrinya. Akhirnya apa? Suruhan orang bayar 200 juta membunuh istrinya. Beberapa kali percobaan baru kemudian istrinya mati. Yang bersangkutan DPO. Ya Pak Purnomo ya? Pak Purnomo Pak Purwoko? Oh Purwoko. DPO dikejar, dicari sama tentara, sama provos. Yang terjadi napa nyuwun sewu? Bunuh diri minum racun. Padahal duitnya kadang tapi betul bahagia. Jenengan saya ngerti duitnya pas-pasan niki. Kan ketok rupanya kayak kota infak kabeh. Nah, kebahagiaan itu nyuwun sewu tidak bisa diukur oleh materi. Maka banyak orang yang materinya berlimpah hidupnya tidak bahagia, yang pas-pasan justru bahagia. Mila kula sering kondo, lawang desa niku sak janjane duwe, Pak. Tapi mereka rata-rata niku sumaker, sugih macak kere. Wong kutha niku biasanya sak wangsule kermasu, kere macak sugih. Halo, kira-kira lah teng Sutoragan niki kata sing sumaker napa kermasu? Sugih macak kere napa kere macak sugih? Biasanya wong desa niku Pak Nur Kholik, Pak Lurah niku biasanya sumaker, sugih macak kere. Saya membuat penelitian ini supaya kanca-kanca kula kayak Pak Polisi, kayak Pak Tentara kabeh niki rasane neko-neko. Hari ini terlalu banyak orang neko-neko. Akhirnya diribukan institusi dan lembaga. Dan kula niku delala perkara napa mawon niku mesti asale saka wong wedok, Pak. Mila hati-hati karo wong wedok. Wong wedok niku medeni, lak dilarani ra tau lali, lak nglarani ra tau kelingan. Niku wong wedok. Betul, Pak? Jadi kalau menyakiti nggak pernah lupa. Nyuwun sewu, kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itu perempuan. Biasanya jilbabe pink. Niki sampe kok saya sulit saya lirih nih, telur saya. Tukang sone dulu. Mas, dikembalikan ke setelan awan tadi. Tukang son. Dikembalikan seperti setelan awal tadi. Kalau kamu nggak bisa dibalik, saya ngeson kamu ngaji di sini. Oh yang di belakang ya. Milo lak ngeson ki mangkat nguyuh cewek. Nguyuh ra cewek. Coba kita lihat. Napa kula ngomong wong desa niku rata-rata potongane sumaker, sugih macak kiri. Ketoke montore namung apa motor ngene sing paling kadang apa? Supra. Montore Supra. Setiap hari mangane mung sambel goreng tempe iwak asin. Sayur terong. Nongkrongin ning sawah. Tapi uripe ayem, soalnya nopo
biasane lemai ombo-ombo, sapine lemu-lemu, orang duwe utang. Sementara kula duwe kanca teng Jakarta niku nyuwun sewu buayane ya Allah. Napa meneh saniki teng Jakarta teng Yogyakarta niku Pata BPJS. Barisan para janda sosialita. Penampilannya wow. Tapi sebenarnya rekeningnya weh. Lawang desa niku beda, penampilannya weh. Tapi bondone wow. Lah Pak Lurah beda, ning dalan delok cewek ayu wow. Mulai ketemu bojone bojomu di Pak Lurah kok bisa pas wow mboten wayah kok wayah iki lho wow. Inilah yang kemudian standar kebahagiaan itu bukan uang. Ketoke manggone gawe acara ngundang kula niku teng hotel bintang 5. Acara pokoknya niku napa? Foto-foto. Arep mangkat ngaji ditentukan dress code-nya. Hari ini pakai dress code hitam. Sampai nyuwun sewu lipstiknya hitam, pupure hitam. Ngaji ini mung 5 menit, foto-fotonya sak jam. Mobilnya mewah-mewah. Tapi nyuwun sewu, begitu saya lihat BPKB neneng bank berbulan tasik ngangsur dan macam-macam, maka disitulah kemudian nopo kita punya istilah wong urip niku wang sinawa. Nah, sing repot niku lak kula Pak. Satu sisi kula niku pengajian karo wong desa, senengane ngaji karo wong desa kaya jenengan. Tapi di satu sisi kula niku kudu ngopeni jamaah kula pengajian teng Jakarta, kanca-kanca artis. Karena kebetulan wong NU yang diterima di kalangan para artis itu kula. Maka di Jakarta saya punya pengajian di kalangan para artis. Artis-artis yang ngaji kali kula kaya Nagita Slavina, Aurel Lesti Kejora, Aura Kasih, Wika Salim, Nikita Mirzani. Yang terbaru artis idolane Pak Lurah, sinten? Lucinta Luna. Kita wayu bahasa ngerangkul ono busine. Maka konsepnya apa? Konsepnya adalah ngrumangsani bilih wong urip niku sampun diatur. Urip niku wis ana sing ngatur. Menungso rasah kakean ngatur sak madya nderek aturan. Sing ngatur sinten? Allah. Proses panjang niki sampun nate kula lampahi. Makanya kula sering ngomong kalau saya disuruh milih olahraga jalan atau lari, saya pasti milih olahraga jalan. Kenapa? Karena hidup itu tentang perjalanan, bukan tentang pelarian. Mila lan jenengan delok wong sukses niku aja mak delok suksese tapi delokan prosese. Niki lah acarane Marti Desa. Kula pengen memotivasi wargane Pak Lurah muga-muga dadi wong sing luwih sukses tinimbang Pak Lurah umpamane. Amin. Wis seneng apa ora lah wargamu sukses. Kok kaya ra ikhlas ngono. Makanya nyuwun sewu. Tahun 2006 Pak, saya di Jakarta, masih di Jakarta dari tahun 2004. Saya sebagai kepala cabang Primagama di Jakarta, pusat bimbingan belajar. Bulan 4 Gus Dur niku dawuh kali kula ngeten, mbok kowe iki mulih rasa ning Jakarta, mulih ning Lampung gedhekke pondoke keluargamu, utawa mulih ning Yogya gawe pondok ning Yogya. Gus Dur ngendikan ngeten kali kula. Napa kok Gus Dur niku sedo kula nangis banget. Sesuk lak kowe duwe pondok sing resmehke aku. Kata Gus Dur waktu itu. Bulan 4 tahun 2006. Lah, kula kondo, Gus, kula saniki lah kepala cabang Primagama teng Jakarta. Lah kula mulai kula mangan nopo? Gus Dur jawab, rezekimu manggone ning Boko. Tahun 2006
Yang identik dengan bokong niku Inul Daratista. Duwe goyang jenenge goyang. Lah kula mikir Pak Nur, apa aku kudu goyang kaya Inul? Kok rezekiku manggone ning bokong. Zaman itu lah kondang banget goyang ngebor, goyang ngecor, goyang lepo, goyang ngaji, goyang ngecet, macam-macam nih. Akhirnya kula mantuk. Bulan 5 sebulan saya di Jogja, Bantul gempa bumi. Bar subuh kula turu, Bantul ngamuk. Gempa bumi. Lurain jenggira. Kalau niki tes jantung, lah wong jantung ini biasanya mergo wetenge kelemon. Nah, mergo manuke cilik. Akhirnya apa? Bar gempa bumi, Gus Dur kunjungan ke Bantul untuk menghibur warga masyarakat Bantul yang kena gempa bumi. Kula ngancani. Kula matur, Gus, lah kula kon derek dawuh jenengan kon mulih ning Yogya, jarene rezeki kula manggone ning Bokong. Malah niki kena gempa bumi. Padahal posisi kula tasih derek maratuwa niki pripun? Gus Dur jawab, sing sabar. Lah waktu niku lah Gus Dur takone ngeten kali wartawan. Gus, ini kenapa Bantul gempa bumi? Jawabnya Gus Dur napa? Ya salahe anggota DPR. Lah napa Gus? Mosok Nyi Roro Kidul dipaksa pakai jilbab. Karena waktu itu rame-rame nih RUU pornografi dan porno aksi kula kelingan. Kula terke dereke teng Jateng bandara jeung mantuk teng Jakarta. Gus, kula kedah pripun? Kula biyen kerja ning Jakarta jenengan ndhawuhi kula mantuk Jogja. Kok kula malah kene kena gempa bumi sing sabar. Sabar niku wonten watese Gus. Ora ana, sabar kuwi ora duwe wates, wong sing duwe wates mung kulon raga. Kula mung sabar. Sok kowe bakale ketemu jawabane. On. Akhire napa? Kula mergo nganggur nderek ngaji teng Mlangi. Tenggene Pak Kiai Asrori, pondok kuno. Jadi teng Yogya niku pondok sing jenenge aneh selain ora haji niku wonten meneh teng Mlangi namine pondok kuno. Lah menawi teng Serak Solo niku ana padepokan goblok. Niki pondok kuno. Ndelala Kiai Asrori niku nembe ngaji kitab hikam. Kula kelingan sing diwaca kalih Pak Kiai ini niki napa? Arih nafsaka minat tadbir, kata Ibnu Athaillah As-Sakandari. Istirahatkanlah dirimu dari ngatur. Wong urip kuwi wis ana sing ngatur. Menungso sak madya nderek aturan. Niki kula ngengen. Napa urip kula niku susah mergo kula ora iso diatur. Kok sampai hari ini kula rong nemu napa sing dikarepke Gus Dur rezekimu manggone ning Bokong. Berganti tahun 2007 belum ketemu jawaban. Niki pengajian teng lokalisasi tetap jalan. Karena waktu itu yang pokok bagi saya ngurusi anak-anak lokalisasi dan klub malam. Tahun 2007 kula niku reko-reko melu niku acara teng La TV. Ustadz Grebek Sahur La TV tahun 2007. La TV niku sakniki ganti jenenge TV One. Napa Bu? Sok Inggris. TV One. Kula pertama kali kenalan kali kanca-kanca artis niku tahun 2007. Zaman niku omahe maratuwa kula wong kula tasih derek maratuwa Mall 5 niku kok madhep-madhep mangan melu maratuwa niku kok. Niku kula wis kenal kali artis jenenge Asti Ananta. Niku bocah Semarang. Terus kemudian kula pertama kali kenal kali almarhum Basuki, Doyok, Kadir, Mbak Nunung. Kula ngaji teng omahe artis-artis niku. Tapi saat itu nyuwun sewu, nggak ada kenyamanan belas di dalam hati saya. Padahal nyuwun sewu, kula tahlilan dikir yasinan manakipan karo wong desa malam Jumat mawon. Bidzikrillah tatmainnul qulub. Lah niki kula ketemu kanca-kanca artis waktu niku, Pak.
niku kula ora nyaman. Buktine kula ora nyaman niku napa? Acara kula niku lak gugah-gugah wong Indonesia supaya sahur. Namanya grebek sahur La TV. Kula ngaji sampai subuh. Rampung subuh, kru-kru niki kata sing mboten poso. Bar subuh malah do sarapan. Lah kula mikir, lagi hikmah acaraku ning TV ki apa? Gugah wong sak Indonesia tak ajak sahur, malah kru TV-ne oke sing ora poso. Niku kula ngibaratke padha karo penggali kubur teng kota. Penggali kubur niku nyuwun sewu. Kuburan digali, jenazah teko, keluarga almarhum nangis-nangis, tukang gali kubure ngitung bati. Beda kali Mbah Mudin teng Jawa, teng desa. Lah Mbah Mudin iku lak ikhlase ra umum. Nggih napa mboten? Teng mriki sing ngurusi wong mati namine napa? Oh, Mbah Kaum. Mbah Kaum kali tukang gali kubur teng Jakarta niku lak beda. Tukang gali kubur teng Jakarta niku ana hitung-hitungane duit. Menawi Mbah Kaum teng desa niku sak ikhlase mono suta. Nggih napa mboten? Ndi Mbah Mudin, Mbah Kaum. Wong endi wong? Biasanya rupane kaya bandoso biasa. Niku wong ikhlas niku Pak. Mila kula sanggon-gon niku salut kali Mbah Kaum, Mbah Mudin. Niku diopeni Pak. Niku dari urusan kehidupan sampai kematian niku Mbah Kaum nomor 1. Tapi awake dhewe iki sia-sia kang duwe mantu polisi gua-gawe ra mantumu sapa? Polisi. Mantumu sapa? Tentara. Mantumu sapa? Lurah. Sapa? Nur Khalid. Wong gitu takoni, mantumu sapa? Mbah Kaum. Padahal Nur Khalid mati sing bungkus sapa? Polisi mati sing bungkus sapa? Tentara mati sing bungkus sapa? Mbah Kaum mati bungkus dhewe. Jadi waktu itu nyuwun sewu, kula ngrasake ngeten. Iki gawe acara ning TV gugah wong sak Indonesia. Sing liya sing digugah sahur poso, sing gugah malah ora poso. Akhirnya saya putuskan saya tidak mau syuting-syutingan teng TV tahun 2007. Kembali ke Jogja ngurusi ngaji teng lokalisasi. Sing kula niku mesti tombok. Jadi Pak Kapolsek sapa ngene Pak Lurah. Kula niku lak ngaji teng lokalisasi belas mboten napa-napa kula tombok. Soalnya napa Pak? Konsumsi sing nyediake kula. Mereka butuh mukena sing goleke kula. Sajadah sing goleke kula. Lah malam minggu pahing mereka pengen pengajian ning pondok sing bayari bis nggih kula. Mila napa kok lonte-lonte niku sayang banget kali kula nggih soalé niku. Soalnya kula perhatian kali lonte soalnya Gus Miftah kiyaine. Lah jenengan ngomong Gus Miftah kiyaine lonte kok apa awakmu ya lonte. Kiyaine sekabehane ngono lho yu. Emangnya aku cowok apaan? Singkat cerita, kula pun mulai ngatur urip kula. Wong urip kuwi rasa kakean ngatur urip niku wis ana sing ngatur menungso sak mati yo nderek aturan. Ngaji lagi kula mangkat malih teng Melangi. Ketemu malih Pak Kiai Asror niki meneh. Kula ngrungokke, mila kula niku napa kok seneng ngaji kitab hikam. Padahal hikam niku isinya sebenarnya hanya motivasi-motivasi. Kalau bahasa anak hari ini apa? Kata-kata. Kalau Gus Miftah terkenal apa? Master of quote, kata-kata. Apa jenengan ini? Kata-kata. Motivasi. Kemudian apa? Di situ sang kiai menjelaskan dari kitab Sohibul Hikam Ibnu Athaillah. Sohibul Hikam. Beliau mengatakan apa? Ada satu bab niku ini ngeten. Ijtihaduka fima duminalaka wa taksiruka fima tuliba minka dalilun alang timasil basirati minka. Kesungguhanmu mengejar sesuatu yang telah Allah jaminkan untukmu dan kelalaianmu terhadap apa yang belum Allah jaminkan untukmu adalah tanda-tanda telah mati mata batinmu. Diterangke kali kiai ora lole niki mejang santri ceritanya urip ning alam donya sing rezekine wis dijamin karo Gusti Allah kuwi mau kejar tenanan. Urusan akhirat yang belum dijamin oleh Allah
nggak pernah kamu kejar. Itulah berarti hatimu butuh. Kula membekas betul kalimat ini. Kula ulangi. Dunia yang sudah Allah jaminkan masih kita kejar mati-matian. Sementara akhirat yang belum ada jaminan nggak pernah kita kejar. Itulah berarti kue bodoh. Kula langsung mikir, apa dunia itu dijamin ke karo Gusti Allah kok uripku rekoso. Tahun 2006-2007 niku Pak, kula niku motor mon dari gada. Wallah. Kula niku ngaji ngalor ngidul teng lokalisasi nyilih motore bapak mertua kula. Astria Grand tahun 96. Niku mawon sering kentekan bensin. Kula niku tahu diundang ngaji teng Kulon Progo, daerah pegunungan niku Panjatan nyuwun sewu, mulih ora disangoni dugi gamping bensinnya entek. Dalam keadaan hujan lebat, kula tuntun sampai Tegarjo, nuntun hampir 10 kilo. Begitu kula buka dompet kula mau ngisi 5.000 oleh bensin 1 liter tok. Orang nganggo sangu, nganggo panganan. Begitu tekan omahe maratuwa, kula pengen dodok pintu kamar niku isin. Arep ketemu bojo kula niku kula isin. Iki kok pun dodok nganggo apa? Duwite 5.000 tak gitu ku bensin ra duwe apa-apa. Lah kan saya malu. Lah dodok lawangnya isin, apa meneh dodok liyane. Ini proses-proses yang harus Anda pahami, bocah banter canom-nom. Aku yakin loh. Jangan kemudian kamu mengkhawatirkan rezekimu setelah apa yang saya sampaikan kepada kalian. Donya wis dijamin. Kula mikir, ayo entong ning jero godhong gedang. Ora tau dibuka. Begitu dibuka isinya lemu. Ora ono entong kuru. Apa menentong kok setruk? Ora ono Pak Lurah. Masa aku kalah karo entong. Delalah anak kula niku masuk TK kula terke. Usia-usia niku dereng TK malah dolan niku kula terke. Tahun 2006 niku anak kula umur 2 tahun Pak Lurah. Niku kula ra kuat nukake susu anak kula. Nganti ben-bengi kula rebutan susu kali anak kula. Tapi kan aku adil, aku gak minta isinya, hanya minta kemasannya. Pak polisi mikir susu. Mikir susu. Nanti akan saya sampaikan di mana titik baliknya dan kenapa kemudian bisa berubah. Kan ngaten Pak. Supaya wargane Paluran iki iso kabeh dadi wong sukses. Amin. Termasuk bocah-bocah hadrawi. Nang yo ngono, ngaji ki tenanan ra dolanan HP wae. HP-ne prose gaya. Sing cuwulik dhewe sebagai apa? Vokalis. Ora rupane gak meyakinkan. Iya lurai kira pengertian kok masuk hadre belas ra disuguh lek yo ngelak kabeh kuwi. Oh, wis ning Anda. Ngene tak kaya siji le mesake. Nah, kabeh wong pinter ketae mantan copet. Nah, sing ana kae. Yo ndase yo ping. Panas siji. Panas siji. Wong ini kok pinter-pinter nangkap. Kita alumni terminal lagi. Apa kambil? Lo ini balik dasmu mau kambil barang. HP. Miskin. Nah, wedangi kono kae. Awas tuh. Wing meneh. Sing budike mesake kae. Apa sih mesake napa? Oh, mboten. Isin. Pak Lurah kopinya tunjuk Pak Lurah. Pak Lurah tahu Pak Lurah itu jadi lurah cukup menjadi kopi. Pahit sih tapi banyak yang mencintai. Iya. Wetenge ya Allah. Jenengan ini tidak bodoh bagaimana? Tidak bodoh berapa kali? Oh tenane. Urung tak ketemu. Yo aku kira sing teko wong apik ya ketemu lah kakek dosa biasanya.
mila lah arep ketemu kula niku pesiji aduh sing resik nomor loro dompet sing kandel. Nah, Pak Lurah kan tak WA, Pak Lurah ayo jago, sorry Gus saya gak punya waktu. Padahal waktu adalah uang. Jadi kalau Pak Lurah diajak dolan gak duwe waktu, berarti Pak Lurah gak punya. Terus ketemu kula Fatihah ini Pak Lurah, di Gus minta Al-Fatihah muga-muga sehat ngono. Fatihah ki ampun Pak Lurah. Jenengan duwe kopi panas mau wacake Fatihah ping 100 langsung adem. Lah Pak Lurah ngersake ketemu malaikat yo gampang meneh. Maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan. Langsung ketemu malaikat Pak Lurah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia Nur Khalid. Kita doakan Pak Lurah panjang umur. Amin. Belum sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Semaput. Terus pripun Gus kelanjutane? Ayo ben semangat selawatan dhisik. Omongan mangan wae mau dolan HP saiki mangan. Wis kere. Ngesake lagu napa niki? Malam Jumat. Ngesake napa? Joko Tingkir. Ini Bang Kiai apa cak percil? Joko Tingkir ngombe dawat. Ora tau dikir endasku momat Semarang kalining budak sing disayang matane Nyakel kopling kleru reteng reso nyanding mergo kalah glowing Tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mung dianggep Lah ibu-ibu ki beda iki. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakine belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing tungkae. Menjijikan. Kalau ibu-ibu sih dirawat kira mau raine tungkae yo dirawat. Aku dulu ibu-ibu kene iki kelingan aku Pak Lurah. Mau mlebu desa mriki ya Allah ana gapura dicet. Bahasan ana kasih pengajian ana gapura mlaku kabeh. Raine wong wedok iki. Ana gapura mlaku. Ya wis Joko Tingkir tapi kasih selawat aja. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Tangan diangkat bareng-bareng Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Sadere kita sadaya jalan estriane tua mumpung urip padha ilinga golek sanunggo sanulunga golek sanunggo sanulunga Salatullah salamullah ala rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ilingono yen bakal ketimbalan timbalane ora kena magilan timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipaksa ora gelem mesti dipaksa Salatullah salamullah ala toha rasulillah
salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah senengane diganti putih yen wis budal ora kena mulih tumpakane kereta Jawa roda papat rupa manungsa roda papat rupa manungsa salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah jujukane ing lebu buwane ora ana lawange turu dhewe ra ana kancane tanpa bantal tanpa kelasa tanpa bantal tanpa kelasa salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah diuruki di ambiang-ambiang diuruki di siram kembang tonggo-tonggo podo sambang yen nangis kaya wong nembang yen nangis kaya wong nembang salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah yen wis mati bondo ramelu bojo ayu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga anak bojo ra tau ndonga salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah bocah cilik diulang ngaji sesuk gede dadi kiai amin urip pisan aja mung dolanan ayo sregep derek pengajian ayo sregep derek pengajian salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah jamaah sing bangga salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin ipet-ipet gorengan kopi diseret sapi amit-amit lanang kemiri durung ijab wis wani ngeloni milola seneng dang dirapi salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin
Rasa terlalu semangat, bayaranmu ora jelas. Suratakan kerawuan Gusnita, kene ganteng lan ugi gagah, tapi sayang senajan gagah, bojone ora nambah-nambah. Ora nambah, ora masalah, sing penting disayang jamaah. Sholatullah, salamullah ala Rasulillah. Sholatullah, salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi orang menang garapi Pak Lurah, tapi aku nggak enak. Semangat cilik digarapi. Guys, moga-moga warga Suratakan kemiri kabeh sehat. Amin. Lanjut. Buatan panas. Suasananya panas tapi hatinya adem banget. Gila nggih. Mila ukuran kebahagiaan itu di dalam hati. Mila lah hatimu pengen bahagia, ya digawe bahagia. Lah bahagia niku nyuwun sewu delok gambaran surga. Surga niku gambarane nyenengke. Nyenengke niku gambarane napa? Senyuman. Mila wong lak pengen ketok seneng kudu akeh guyune. Sementara neraka niku isine siksaan. Siksaan niku nyuwun sewu digambarke wong sedih. Wong sedih niku biasane raine cemberut. Lah, mila nyuwun sewu kula tak takon kali bapak-bapak teng Suratakan. Kira-kira apa? Suratakan. Kula ngomong apa? Ya maklum murah kok. Murah kenyang. Suku gajah ning kota baru, Sutarakan lurai gagah bojone ayo. Ana gajah adus ning belik, ketok gagah manuke. Manu empret kalau ning omah. Udah raya batin dia ini asu. Lha kula niku wong fair Pak Lurah. Tegese fair niku kula sering garapi. Wong kula digarapi ya ora nisu. Beda oleh kanca-kanca artis ning Jakarta niku Pak. Ana kanca artis senengane garapi. Tapi lah digarapi ora gelem. Ah, contohnya Mas Kukul. Nah, Mas Kukul niku senengane garapi wong tapi digarapi mboten turun. Ana meneh artis lang ngundang bintang tamu luwih lucu ra gelem. Contohnya sinten Sule. Sule niku lan bintang tamu luwih lucu ra bakal diundang. Mila kowe aja lucu wae lah. Insyaallah tetep ra ono sing ngundang. Iki mau ngomong apa tak dadi manuke cilik. Oh, ini. Ora. Kula katakan kali bapak-bapak Sutarakan. Ayo. Lah surgawi gambarane senyuman, neraka gambare wong cemberut. Aku tak takon karo bapak-bapak, bojomu ning omah oke guyune apa oke merengute? Merengut. Lah bojomu oke merengute berarti rumah tanggamu kaya surga apa kaya neraka? Ayo apa ini? Jangankan Pak Lurah, kiai iki lho mulih diperenguti bojone langsung goblok dadak. Nggih mboten. Mbok kandhani. Polisi Pak Purwoko, Pak Dan Ramil, Pak Tas. Mbok ning kantor galake kaya ngopo? Ha! Ning omah ketemu bojone. Kandhani. Malah pangkate lho dhuwur bojone tenan, Pak. Lah kaya Pak Dan Ramil iki ning kantor pangkate kapten, ning omah jenderal bojone tak kandhani. Mila ana istilah napa nika? Macane dadi kucing layu kuwi biasane wong lanang. Mila sak nggon-nggon ki persoalan di muka bumi itu pasti nggak bisa terlepas dari masalah perempuan. Delok mawon, Adam diusir saking surga, wedok gara-gara Hawa.
Kopda Muslimin wedok, wingi jenderal ning Jakarta yo wedok. Mila wong kemiri rasa melu-melu, hati-hati Pak Lurah. Aja nganti ku di masalah karo wong wedok tak kandhani. Wong wedok dilawan. Mila dipun sebataken asyadul jihad jihadul hawa. Jihad sing paling abot niku melawan hawa nafsu. Pertanyaane, napa setiap ana kalimat nafsu dimulai dengan hawa? Mergo sing gawe nafsu, sing gawe emosi kuwi jenenge hawa. Wong yo teko. Yo melu bunyi. Jilbabe yo pink. Sing jilbabe ireng insyaallah luwih parah. Kae jilbabe ireng lembune ya Allah. Apa meneh kae sama kawatan kabeh to yu. Oh panitia. Ya alis ya kaya buntut kalau jengking to yu. Hah? Oh ini kepala desa KB. Oh. Ini kepala desa daerah Kemiri. Sing wani ngundang mung Sutoragan tok tak kandhani. Iki balora rumah ini senengane delok gratis. Alhamdulillah kanca-kanca lurah sami rawuh. Muga-muga lurah teng Kemiri kuwabe selamat. Amin. Pokoknya lurah niku sing ora selamat biasanya kaya batik. Kakean pola. Batik kakean pola to. Oh pola. Matur nuwun kanca-kanca lurah. Kula kandhani nggih. Kula niku lak kancane Pak Kapolri, kancane Pak Jaksa Agung. Kula ndelok kasus-kasus lurah teng Indonesia niku rata-rata. Niki kula aturke Pak Nur Kholik ben kanca-kanca lurah. Mergo kula seneng kalian jenengan. Lurah-lurah niku yang bermasalah hukum biasanya penyakitnya mung siji. Napa? Nguntal dana desa. Kula muga-muga kula jenengan Lurah Sutoragan dan lurah sekitarnya muga-muga selamat mboten nguntal dana desa. Amin. Tapi kowe bayar aku ora kanggo BPJS tapi. Daripada nganggo BPJS Pak Kholik, mendingan golek keterangan SKTM. Surat keterangan tidak mampu. Selalu ada Nabi Muhammad. Akhirnya apa? Kulo niku batin. Urip kok jarene nderek aturan. Kok urip kulo bisa kepenak? Jangan-jangan kulo sing ora iso diatur. Akhirnya kuwabe kula dandani ngibadahe kula dandani. Mila momentum hijrah menika ada satu ayat yang sangat masyhur. Napa? Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Nih, syaratnya supaya tiang Sutoragan dadi makmur. Wong Kemiri dadi makmur. Hai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Maka momentum tahun baru hijrah niki nyuwun sewu kula suwun mang tambahi takwa. Takwa niku aturan. Kula ngaji teng Bali, piknik teng pinggir pantai, ketemu kalian mbak-mbak tiang Australia. Kebetulan beliau sedang sumur susu dijemur. Neng Bali. Kula nembe lungguh kali bojo kula, ana susu moro susu moro, ana wong Australia moro. Mung kotangan tok sing pangan tok. Untung kula nganggo kacamata ireng. Sehingga pas ngelirik ora ketok Pak. Tembus pandang matamu ngawur. Oh ngawur ke rondo kae. Emangnya aku cowok apaan? Kan aku mampu menjaga kehormatanku. Kacamata tembus pandang ini. Ngarang. Engko dulu meneh bunga Gus kacamatane buka. Aku tahu yang kau mau. Tapi gak mungkin tak buka Pak Lurah. Aku buka kacamata rondo pingsan tak. Oh, jajal. Mungkin pengajian menginfak sewe cerewet. Lah wong Sutoragan kurang ajar Pak Lurah. Delok munyok ning kebun binatang Gembira Luka, sangune 100.000. Pengajian delok kiai viral, ana nyemplungi kotak infak 1.000. Berarti luwih larang kiai napa munyok? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyok? Munyok tak tekrek. Kok geting aku. Amin diketung. Pak Lurah kadang TikTok mboten. Ora tau TikTok, ora duwe TikTok gawane ndelok Gisel.
Sing perlu ditambah niku siji, takwane. Lah wong Australia niku takon kali kula ngeten. Iki kurang ajar, Pak. Niki tantangan dai hari ini. Tapi bagus pertanyaannya. Dia kebetulan tahu saya karena dia follower kula di Instagram. Maka dulu saya pernah mengislamkan orang Australia. Namanya Antonio Sukodori. Niku ono bocah ayu karo pasangannya takon kula gini. Gandengan tangan, saya tanya, dia bukan suami istri. Teng luar negeri niku lak biasa, lak seneng karo seneng kumpul kebo, niku biasa. Mung kula suwun teng Kemiri, jangan sampai ada yang kumpul kebo. Karena kalau punya anak namanya gudet. Tanya begini sama saya, Pak. Bro, saya punya satu pertanyaan untuk you, dia bilang. Apa pertanyaannya? Kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Kalau langsung, kenapa agama Islam itu terlalu banyak aturannya? Saya tanya, contohnya apa, Mbak? Contohnya, kenapa perempuan dalam Islam itu dibatasi, dipenjara? Auratnya harus ditutup, harus pakai jilbab, pakaiannya harus tertutup, tidak sembarang laki-laki boleh menyentuh harus pakai aturan dan lain sebagainya. Beda dengan kami. Ini saya dengan pasangan saya tidak menikah, bisa berangkat dari Australia, bisa happy-happy di Bali. Hidup kami nggak ada yang mengekang, tidak ada yang mengatur dan lain sebagainya. Kenapa kok agama Islam banyak aturannya? Jawaban saya sederhana. Kenapa agama itu banyak aturannya? Karena manusia banyak maunya. Makanya kemauan-kemauan manusia harus diatur. Lah aturannya apa? Aturannya salah sijine jenenge takwa. Takwa niku napa? Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Melaksanakan perintah, meninggalkan larangan. Kenapa perempuan dipola seperti itu? Bukan kok kami memenjarakan perempuan, justru kami menghormati perempuan. Bahwa tidak semua orang bisa melihat auratnya kecuali yang sudah menghalalkannya. Bahwa perempuan harus dijaga. Kenapa? Karena wanita adalah makhluk terhormat. Bahkan dikatakan surga berada di bawah telapak kakinya. Kenapa? Karena kalau di antara dua kakinya surganya bapak. Iya, benar. Iya, Pak, surga itu terletak di bawah kaki ibu. Itu mergo surgane anak. Kalau di antara dua kaki ibu surganya oleh. Makanya kami punya aturan. Aturannya apa? Laki-laki senang dengan perempuan apa? Kon lamar. Begitu lamar, rabi. Milo banser, senang langsung rabi. Jangan ditunda-tunda. Jangan terlalu lama pacaran. Ingat, orang pacaran itu seperti orang kencing di dalam celana. Maksudnya apa? Semua orang bisa melihat, tapi tidak bisa merasakan kehangatannya. Rabile, bola balik Gus Miftah matur, nikahlah. Kenapa? Karena menikah itu membukakan dua jalan. Satu, jalan rezeki. Nomor dua, jalan barokah goblok. Bayi mumet gak sih? Kenapa jadi bayi kok begitu? Berarti nopo? Kalau agama saja punya aturan, api wong Sutoragan, wong Kemiri, berarti dengan cara menegakkan aturan. Aturanmu sebagai hamba Allah yang beragama dan aturanmu sebagai warga negara Indonesia. Aturane agama ittaqullah kon nambahi takwane, tegese napa? Endi ana perkara apik ayo dilakoni, endi ana perkara elek ayo ditinggalke. Mila kula kandha, wong apik niku senengane ketemu karo wong apik. Ora seneng ketemu karo wong elek, senengane nglakoni perkara sing apik. Wong elek niku senengane ketemu karo wong elek. Tapi beda wae. Fenomena pengajian Gus Miftah niku sing gelem teko ning nggon pengajian mboten namung wong apik. Wong elek-elek sakniki do melu ngaji. Kula niku wingi ngaji teng Kalimantan, kula ngaji teng Sumatera niku nyuwun sewu. Sing teko ning ngarep panggung malah justru bocah-bocah nakal gaweane mabuk. Mangkat ngaji ning ngarep Gus, kula mabuk. Tak jawab, "Oke." Gelem ngaji kok. Napa kula usir? Kalau hatinya sudah tercopet, jangankan dompetnya, dompet lainnya pun pasti akan diberikannya. Ya.
Pak Lurah tahu mbak-mbak di Sarkem itu pekerjaannya apa? Dodol kroto. Kenapa nih kroto? Pakan manuk. Mana esa kok nerkalik. Mila pakai dalu ibu malam Jumat malam sunah Rasul ibu matur kali bojone Pak krotone pun siap. Ini dan krotone wis siap. Pak Halik mlebu kamar bengok, "Dek, kroto." Artinya apa? Tegaknya agama harus ngikut aturan. Tegaknya negara, warga negara juga harus mengikuti aturan. Lah aturane awake dhewe dadi kawulane Gusti Allah niku napa? Takwa. Endi ana perkara apik dilakoni wong apik niku senengane ketemu karo wong apik, senengane nglakoni perkara sing apik. Mila kula yakin iki pengajian acara sing apik, niki panggonan sing apik, jenengan teko berarti jenengan tiyang apik. Wong apik iki senengane nglakoni perkara sing apik. Tak takon saiki kali Bapak Ibu, Pak nyuwun sewu, khotbah Jumat niku sae napa awon? Sae. Pas Jumatan niku biasanya jenengan ngrungokke khotbah Jumat napa turu? Berarti jenengan sae napa awon? Mau tinggal micak kok. Tapi wongku kula gumun. Turu ning jero kamar hotel kasure kuadel selimute anget. Maca donga matane ra turu-turu. Begitu ngrungokke khotbah Jumat, ora maca donga matane turu. Mila obat tidur yang paling mustajab adalah khotbah Jumat. Ya ma'asyiral muslimin. Bu, tak takon. Basa karo bojone niku sae napa awon? Wong sae niku senengane nglakoni perkara sing sae. Pertanyaan kula, jenengan kalih bojone basa napa mboten? Berarti jenengan sae napa awon? Bojomu basa lek? Alah ora mungkin lek. Tenang lek. Pak Lurah bojone basa mboten Pak Lurah? Wah, ora mungkin. Lah ana tamu, bapak ngersake nunjuk napa? Ana tamu, tamune minggat Pak arep nguntal apa? Aturan itu ditegakkan untuk ngerem semua kemauan-kemauan kita. Lah ora kebablasan, Pak. Umpamane kaya Islam membatasi pernikahan tidak boleh lebih dari 4. Tapi kalau dewi niku sampai sekarang masih keberatan ya kalau dikatakan nikah 4 itu sunnah Rasul. Soalnya apa? Kapasitas kita dengan Kanjeng Nabi kan ayo beda, Pak. Kula takoni karo santri kula, "Bah, kenapa kok Nabi istrinya banyak?" Saya jawab, karena semua aktivitas Kanjeng Nabi itu butuh direkam. Yang kemudian apa? Dari qauluhu, perkataannya, wa afaluhu, perbuatannya, wa takriruhu, ketetapannya, itu harus direkam kemudian disampaikan kepada umat. Itulah yang namanya sunnah. Bagaimana cara sarene Kanjeng Nabi, bagaimana cara mandine Kanjeng Nabi, niku lak sing ngerti sapa? Bojo. Bagaimana cara nyuwun sewu kumpule Kanjeng Nabi? Lah, karena Kanjeng Nabi itu nyuwun sewu merupakan role model uswatun hasanah, maka perlu banyak direkam. Lah sing rekam bojone siji kuwi ora cukup. Pertanyaanku, wong Sutoragan gaweane macul kok bojone 4, sing direkam apane? Setuju ibu-ibu? Aku ki senengane karo wong wedok tak kandhani. Mira tak belani. Aku ini ketemu karo Pak Kabak rekam, Gus Mina suka nggak dengan polisi? Enggak, sukanya poluan. Aku yang ngono tak. Polisi lanang sih. Jadi nyuwun sewu, aturan-aturan itu dibuat untuk kita supaya tidak melampaui batas. Makanya kenapa Al-Quran mengatakan innallaha la yuhibbul musrifin. Allah niku paling boten seneng wong yang berlebih-lebihan. Pak Lurah nyuwun sewu, ngibadah mawon berlebih-lebihan ora apik, apa meneh maksiat. Zaman Umar niku enten teng masjid wong 24 jam. Ditakoni karo Umar, "Mar, kowe ning omah ndi?" Nyuwun sewu, Umar takon, "He, kowe duwe bojo apa ora?" "Gadah." "Lah kowe ning masjid terus sing ngopeni bojomu sapa?" Diusir, Pak.
Lah wong tumindak apik mawon berlebih-lebihan boten sae. Apa meneh wong tumindak maksiat. Mila cara wong Jawa, salah satu menegakkan aturan itu napa? Aja mateni huruf N. Wong niku lak iso ora mateni huruf N, insyaallah selamat. Contoh, orang yang menggunakan N biasanya berlebih-lebihan Pak Lurah. Contoh, warak niku apik. Kuwargen apik. Mancung apik. Kemanjungan ora apik. Merongos apik. Kemrongosen ora apik. Ireng apik. Kekirengen ora apik. Niki lak cara teng Yogyakarta Pak Lurah niki jenenge Irma. Napa niku irenge Masya Allah. Lemu niku apik, kelemon ora apik. Gondrong apik, kegondrongan ora apik. Kan aku pas. Lah, mila aturan itu dibuat untuk menegakkan baik agama maupun undang-undang di negara kesatuan Republik Indonesia. Kula dongake tiyang sutarakan muga-muga dadi wong apik kabeh setelah marti desa siang menika. Amin Allahumma amin. Sampun jam 2:30, jam 3:30 kula ajeng mangkat teng Kebumen. Jam 3 malam milu. Malah jam 4. Kula ajeng ngaji teng Kebumen, monggo maos hasbi Robi untuk desa yang kita cintai. Mudah-mudahan semua hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapapun yang hadir hajatnya dikabulkan oleh Allah, sakitnya diangkat oleh Allah, hatinya dibahagiakan oleh Allah, keluarganya disakinahkan oleh Allah, anak-anaknya dijadikan soleh-solehah oleh Allah. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah, Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi wal rizqi wal ibadah, Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah, Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah, Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah, Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah, Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Kalau rasa tarakan matur nuwun, Bapak Ibu warga tarakan matur nuwun, dan Allah wa iyyakum ajmain wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.